Kadung mabuk ya cak.
mak trae. Aku rata jane mak 16 lek trae. Thank you.
live no. Ora kuat omong. Jinang itu oke ya, Mas. Bayar. Masih becek kurang wong iki. Iki kok ngene Pak Nar, bunse. Dawan Mak Imat. Ngene wong 5 sing mau wong piro ae pisan? Wong 4. Nyeket-nyeket tuh 10 sudah 500. Ora apa-apa. Nang Mas, ora apa-apa. Rezeki nek sing ngatur. Oh, agak kancan kan. Tapi udah terus ini kayak banjir kayak koyo ngene iki. Iki kloter yang kedua ya Tur ya. Rong udekan mak ya iki ya. Ayo Pak, tamu kita cari semua.